Mula iki ya tak dolekno ngaji, krana iki ngaji karo garangan-garangan yo. Tak dolekno ngaji sing penak-penak, sing kira-kira sampean seneng lho, ngono yo, wis penak iki. Garangan-garangan. Yo garangan nek disingkat apa yo? Apa jenenge garangan? Gandulan rotip lan ngaji ngono wis yo. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu qol ngendikane pun Kanjeng Nabi, "Ma min mu'minin adkhala 'ala mu'minin sururan illa khalaqallah min dzalika surur malakan ya'budullah yumajjidu wa yuwahhidu." Ngendikane pun Kanjeng Nabi, sapa wonge sing nglebokno rasa seneng nenggone mukmin liyan. Lebokno seneng ya ima nganggo bondo, ima nganggo omongan, ima nganggo tingkah laku. Pokoke nyenengno wong mukmin liyane. Gusti Allah iku bakal ndadekno sangka rasa seneng mau malaikat. Sing malaikat mau ya'budu ya'budullah, sing nyembah nuwune Gusti Allah, mengagungkan Allah dan menauhidkan Allah. Tidak sampai di situ. Fa'ida sarul mu'min fi lahdihi ja'as surur alladhi adkhalahu alaihi fayaqulahu. Tidak sampai di situ, nalika wong mukmin mau sing nyenengno wong mau mati, maka Gusti Allah ngutus makhluk sangka rasa seneng mau nemoni mayit. Kondong ini ama ta'rifuni, kang kowe gak kenal aku. Tak kok ngono. Di sangka seneng iku Allah ndadekno makhluk. Kowe apa gak roh aku, Kang? Mayite jawab, "Man anta? Sopo jenengan?" Kaya kulu mongko makhluk mau jawab, "Anas surur alladhi adkhaltani ala fulanin." Aku iki makhluk yang terbuat dari seneng, sing seneng mau mok lebokno nunggune kancamu. Kancamu sing seneng goro-goro awamu. Lagi aku lu dadi makhluk saiki. Anal yaum, maka hari ini saya akan ngewangi awakmu, baturi awakmu nang kuburan. Ngewangi olehmu jawab nunggune malaikat mungkar nakir. Tak ewangi jawab, tak baturi, tak ayem-ayem sampean saiki nunggune kene. Dan saya akan bersaksi ketika hari kiamat nanti, dan saya akan memintakan syafaat kepada Allah untukmu, dan saya juga akan memberitahumu tempatmu di surga. Ngono iku kandhane kok. Mung lebokno rasa seneng nenggone kancane. Luar biasa itu. Mula iki ya tak dolekno ngaji, krana iki ngaji karo garangan-garangan yo. Tak dolekno ngaji sing penak-penak, sing kira-kira sampean seneng lho, ngono yo, wis penak iki. Garangan-garangan. Yo garangan nek disingkat apa yo? Apa jenenge garangan? Gandulan rotip lan ngaji ngono lho yo, garangan. Gandulan roti pelan ngaji dan pengajian ataupun cuma luar biasanya wong lebono seneng nanggone wong liya. Aku ternyata ison dadi anak awak dhewe nanggone kuburan selamat saka azab kubur, saka hal-hal yang tidak enak di kubur. Mula sampe nek gawe status, nek gawe komen-komen nang grup sing nyenengno ngono lho, maksude sing seneng, sing nyeneng.
Wis muga-muga awak dhewe itu tingkah lakune ora ndadekno susah wong liya. Muga-muga awak dhewe oleh nglakoni apa ae dek mulai ucapan, mulai tingkah laku, mulai apapun tidak sampai melukai orang lain. Sampai dingin dikakno sapa wonge sing nyenengno kancane, sapa wonge sing nyenengno kancane. Satu senang iku luwih apik timbang piyambake salat nang jero Ka'bah. Loh, luar biasa iku ya. Jios iku. Wong kapan nyenengno kancane iku luwih apik timbang salat nang jerone Ka'bah. Buah lewat jios iku. Emane iso buka bah ya. Wallah alam ya. Karope nyenengno kancane iku luwih apik timbang salat nang jero Ka'bah. Ya, saiki urip seneng dan seneng awek dhewe muga iso ndadekno wong liya seneng. Seneng awek dhewe muga-muga gak dadi fitnah. Dadi susahe wong liya. Oh seneng ya macam-macam, ima omongan, ima macam-macam bios. Mula opo wae sing diwehno Allah nunggoni awake dhewe nek iso kanggo wong liya seneng. Deku ucapan, deku wis macam-macam sampean dhewe paham ya. Iku luar biasa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.